Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah binikmatihi tatimmu salihat wa 'inda dzikri awliyaihi wa 'ulamaihi wa sulahaihi tatanazzalur rahmatu wal barakatu wan nafahat. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidis sadat sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin asyrafil bariyat wa 'ala alihi wa ashabihil qadat, amma ba'du. Kita dengar so para habaib, para kiai, para ulama, para masyayikh, para sepuh, bini sepuh, ingkang mulia. Wabil khusus panjenenganipun Kiai Haji Said Muhammad Khalil lan sedaya para kiai, khususipun sedaya para zuriyah saking Al-Maghfurlah, Al-Arif Billah, Al-Allamah Romo Kiai Haji Abdul Ghafur, Kiai Sepuh sedaya kemawon, mugi-mugi tansah dipun reksa, dipun berkahi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bapak Wali Kota Pasuruan sekaligus Sekjen PBNU Kiai Haji Saifullah Yusuf dalam kurung Gus Ipul ingkang kawula hormati, sedaya para hadirin jamaah ingkang rawuh, mugi-mugi tansah pikantuk barokahipun Kiai Sepuh. Amin Allahumma amin. Leres kala wau ingkang dipun dawuhaken kali wali kota panjenenganipun Kiai Haji Saifullah Yusuf bahwa memang membangun itu butuh kebersamaan antara umara, ulama dan masyarakat. Imut dawuh walau alfu banin khalfahum hadimun latahaddama fakaifa bibanin wahidin khalfahu alfu hadimi. Umpama wonten tiang sewu bangun, ana wong sewu bangun bangunan, terus sing rubuhna wong siji, satu orang sudah cukup untuk bisa merobohkan bangunan yang didirikan 1000 orang. Apa maneh lek diwalik sing bangun wong siji sing rubun wong sewu tambah remek nih. Wong siji mawon iso ngrubun bangunan sing ditekno wong sewu nopo male lek diwali. Nah, kita doakan mudah-mudahan program-program yang baik untuk kemaslahatan warga Kota Pasuruan muga-muga diparingi sukses lancar kali Allah Ta'ala. Wesono payung Madinah, mari ngono tambah replika Masjidil Haram sak Ka'bahe. Nggih, sak Ka'bah iku. Kan untuk manasik. Ka'bah jenenge. Nggih. Tapi yo ojo terus moro haji nang kene. Teng pundi niku lokasine niku? Lokasinya di mana? Krampiangan. Ojo terus haji nang Krampiangan, nggih. Lek manasik mboten napa-napa, manasik mawon, nggih. Ah, ini nanti akhirnya ada Al-Haromen, ya replika Al-Haromen, replika kota Mekah dan Madinah ada di Pasuruan, menjadi wisata religi. Muka-muka mangke dadi kemaslahatan. Tapi juga bukan cuma wisata religinya, tapi ya
tadi yang disampaikan beliau, ekonomi warga menjadi terangkat. Nggih, rezekine wong Pasuruan tambah jembar, tambah barokah, tambah rukun, tambah guyub. Amin Allahumma amin. Para rawuh, menawi kita imut panjenenganipun Ki Haji Abdul Ghafur Sepuh niki seorang yang arif billah, wali min auliyaillah, sekaligus tiang alamah ingkang luar biasa. Dulu beliau ini niki manggil lek kula keliru jenengan koreksi. Kiai Haji Abdul Ghafur Sepuh ini rencange Mbah Khalil Bangkalan mondok di Kebon Candi dulu ya. Itu bersama dengan Syekhona Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Setelah itu beliau mondok ke Kiai atau Mbah Syihabuddin yang ada di Gentong, sekaligus diambil menantu, kemudian menjadi penggantinya nerusno morosepai nggi gurune Mbah Syihabuddin. Wah, terkenal singen sing diwulangaken niku kitab ndak main-main, itu kitab gede-gede. Yang diwulang itu Jalalain, Mahalli, Fathul Mu'in, Fathul Wahhab. Itu dulu. Bahkan dulu yang mondok di Pasuruan ini ku sampai yang di Gentong ini sampai dari Banyuwangi itu santrinya. Banyak sekali yang nyantri di sini. Dan terakhir akhir umur beliau dikasih penyakit wuto dharir ya. Tapi walaupun wuto, mulangnya tetap tidak berubah, istiqomah kitabnya ya tetap. Nah, ini termasuk karomahnya Mbah Ghafur atau Kiai Sepuh. Ingang mugi-mugi barokahipun sumambrah teng kula panjenengan. Dadi pancen nek eling dawuhe Sayyid Bakri Syatta, dalane wong mulya, wong tutuk wusul nang Allah, niku kathah dalane, kathah carane. Nggih, tenggene kifayatul atqiya wa minhajul asfiya, dawunipun Sayyid Bakri Syatta, liwahidihim tariqun mun liwahidihim tariqun min turuk yakhtaruhu fayakunu min dha wasila kajulusihi bainal anami murabbiya wa ka kasratil auradi kasawmis shalah wa ka khidmatin linnasi wal hamlil hatab litasaddukin bi muhassalin mutamawwila. Niki macam-macam tariqah. Jadi tariqah niku kata duduk kok wiritan tok. Wong nek kepingin tutuk nang Gusti Allah Ta'ala, wonten sing tariqae model mulang ilmu kajulusihi bainal anami murabbiya. Ini seperti Ki Haji Abdul Ghafur Sepuh milih tariqah dalan tutuk nang Allah Ta'ala liwat mulang ilmu mendidik masyarakat. Ini dalan sing paling utama, dan ini tariqah yang paling luar biasa, paling agung. Singen niku Ki Haji Jazuli Ploso pernah sowan ke Ki Haji Abdul Hamid nyuwun ijazah tariqah. Napa jawabane Ki Haji Abdul Hamid? At-turuku ilallahi kathiratun, walakin wallahi afdalu tariqati tariqatu ta'limi wa ta'allum. Dalan nang Allah iku akeh, tariqah nang Allah iku akeh, tapi paling afdal iku tariqah ta'lim wa ta'allum, mulang ngaji lan mulang iku tariqah sing paling afdal. Dan mereka para ulama-ulama niki nggih wali-wali.
Mboten enten ulama bodoh niku mboten enten. Cuma wali niki lak macam-macam. Kadang-kadang wonten wali niku mazhari mazharul ilmi. Jadi keramat asli ini wali gede tapi keramatnya ketutup kali ilmu. Contohnya al-a'immatul arba'ah, imam papat niki wali-wali kabeh. Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifah niki wali. Cuma keramatnya ketutup kali ilmu nih. Lah coba bayang nolek mboten wali mosok saged Imam Syafi'i niku nek ngaji teng Imam Malik niku mboten nulis damel kertas kali pulpen kali tinta mboten. Driji kali itu sing didamel nulis. Tapi langsung apal iki lek mboten jalur keramat nggih mboten saged. Niki jelas keramat niki karomah. Imam Syafi'i niki luar biasa karomai kata Imam Malik ngingoten gurune Imam Syafi'i. Imam Malik niki ngantos nate ditawari kali rojo penguasa pada saat itu Harun Rasyid kitabe Imam Malik jenenge kitab Muwatta niki badhe disponsori. Padahal niki Imam Malik mboten nate mengajukan proposal. Yang sak mangkin kan nggo hall proposal nang Gusipul nggih. Kemarin bangun masjid proposal, bangun nopo Malik proposal nggih. Imam Malik ini ndak pernah pakai proposal, tapi rojone sing nawani. Bagaimana Imam Malik kalau kitab panjenengan ini saya sponsori supaya bisa dibaca di seluruh dunia. Orang-orang biar bisa baca semua kitab panjenengan, karya panjenengan ini. Jawab Imam Malik, jangan, ojo. Sebab mungkin mereka ada yang punya guru lain, ada yang madhabnya tidak sama dengan saya, ada yang lebih senang membaca kitab lain. Mboten kersa Imam Malik. Nah, ini ulama-ulama dulu. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifah niku para aulia semua itu. Cuma keramate ketutup kali ilmune. Mulane dawuhne Imam Syafi'i, illam takunil ulama'u auliya'a falaisa lillahi waliyun. Umpamane ulama-ulama niku tidak diarani sebagai wali, nggih mboten enten wali berarti. Mboten enten wali. Nggih. Jadi mattakhadzallahu waliyan jahilan walawittakhadzahu la'allamahu. Didawuhaken Allah Ta'ala itu tidak akan mengangkat wali sing bodoh. Wali bodoh niku mboten enten. Mboten Gus, mboten. Wali kota ana sing bodoh. Kalau seandainya ada orang bodoh, ada orang bodoh arep diangkat dadi wali, niku diiseni ilmu sik kali Allah Ta'ala. Setelah diisi ilmu baru diangkat menjadi wali. Bon niki sing pertama thariqah kula singkat mawon nggih, cek mboten dawa-dawa. Sebab pidato lek kedawan niku mangke setan ikut campur, nggih. Wis gak ngurus Habib Novel durung teko, gak teko. Aku pokok wayahe mudun-mudun. Iku urusane panitia, mosok melok tanggung jawab aku, Pak. Nggih. Niki sing pertama, yang kedua napa? Selain kajurusihi bainal anami murabbiya wa kakathratil auradi kasawmis sholat. Akeh wirid, akeh riyadha, poso, sholat. Selain sing fardu, sholat sing sunnah. Selain poso sing fardu, poso sing sunnah. Wonten wali-wali sing model riyadha-riyadha ngoten niku.
ono sing wali niku zikirane wiritane niku maca la ilaha illallah niku sedina ping 100.000, selawat ping 100.000 wonten. Kados sing ngarang kitab Sulam Taufik Al Habib Husin bin Tahir bin Muhammad bin Hashim Ba'alawi wiritane niku ya Allah ya Allah 100.000, la ilaha illallah 100.000, selawat 100.000. Wonten sing wiritane salat sunnah sing kathah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an niku 40 taun yusolli subha bi wudhu'il isya, nek sembahyang subuh wudhu'e waktu isya. Jadi masya Allah berarti mulai teko isya niku mboten batal, gak mudun teko sajadai teko mihrabe sampai subuh 40 tahun. Ye, ada yang model begitu, ada yang model poso sunnah poso nyambung terus macam-macam. Niki macam-macamnya tarikoh. Wonten malih tarikoh niku sing gampang-gampang lek ukuran kula sampean mawon sing gampang-gampang. Kaya khidmah, khidmat nang menungso, ngeladeni wong, menyelesaikan urusan orang, membantu orang lain sing kesusahan. Niku nggih termasuk tarikoh. Dalan kangge wusul nang Gusti Allah taala. Nah, niki dadi jenengan kok wonten tiyang sing kesusahan jenengan nulungi nggih, wallahu fi aunil abdi maka nal abdu fi auni akhih. Wong nek ahli nulungi wong bakal ditulungi mangke kali Gusti Allah. Niki nggih termasuk thariqah. Lho ana sing dalane dadi wali niku gampang wonten napa contone? Sabar ngedepi bojo sing ngomel, sing kereng ngamukan niku termasuk thariqah niku. Nah niki dalan paling enak kangge sampean-sampean sing wiritan gak kuat, riyadhah poso gak kuat, sembahyang sunnah gak kuat. Nggih. Napa malih mulang ilmu mboten enten, mboten saged. Ya wis golek sing gampang mawon napa? Sabar ngedepi bojo sing cerewet. Niku nggih termasuk thariqah niku. Lho wong kata kok contohnya teng kitab niku wali-wali diangkat gara-gara bojo cerewet. Singen niku wonten diceritakan teng kitab niki. Ini cerita teng kitab. Wonten setunggal tiang sambang teng dereke. Dereke niki omae ana ning kene pelosok. Nggih, ana ning kene pelosok disambangi. Suwe mboten kepanggih. Barang nyambangi teng riku tok-tok lawang, assalamualaikum, assalamualaikum, sing buka lawang bojone. Ditakoni, "Lho, sampean sinten?" "Aku dulure bojo sampean, aku IP sampean. Aku mrene kate sambang dulurku." "Oh, anu. Dulur sampean cacak sampean se nang gene alas golek kayu." Sik golek kayu. Kayu di mangke didol nggih terus napa dipundhut artone. Wis samanteni kene lek gelem. Wah, wis dinteni. Ditakoni kali dulure. "Ya apa kakangku?" "Wis cacak sampean niku bojo model apa? Gak main blas getun aku rabi karo cacak sampean." "Lho apa? Wis pokoke gak tanggung jawab, wanu-wanu ngomel." Niku mboten mari-mari. Ngelek-ngelek no bu bojone. Masya Allah dinteni kali
dulure niki mboten suwe cacake niki teko. Teko nggawa kayu tumpukan teko alas, tapi Masya Allah sing ngawal gak tanggung-tanggung, duduk dikawal banser, duduk dikawal Satpol PP, duduk dikawal polisi, tentara duduk. Sing ngawal macan. Jadi macan kanan kiri, kayu niki digawakno macan, dimot kali macan. Waduh, adikne kaget, cacaku wis wali keramat. Akhirnya pun barang kepanggih, ditakoni kali si adik nih, zaman kok iso hebat ngono cak, sampai macan nurut. Iki sampean resep apa, wiritane apa? Oh gak kate wiritan. Lah terus ya iki barokah ngedepi bojo cerewet iki. Barokah sabar ngedepi bojo cerewet. Masya Allah. Jadi zaman lek bojo cerewet sabar. Insya Allah lek sabar ono harapan dadi wali. Bu wali santri, bu wali murid. Masya Allah. Oleh kira-kira setahun kurang lebih lah nggih. Dulure niki nyambangi malih. Tok-tok lawang maneh nggih koyo sing pertama niku. Assalamualaikum, waalaikumsalam, dibuka no lawang. Ternyata sing buka lawang niki bojone gak podo karo sing biyen niku. Loh, kok seje? Akhirnya dipinarakaken lenggah. Ngentosi cacai, cacai ngisik matus kayu teng alas. Ternyata bojo sing niki sabari Masya Allah. Oh cacak sama niku tiang sae Masya Allah. Ngeten-ngeten dilem tok. Akhirnya dinteni. Dinteni suwe-suwe-suwe cacai teko. Nggawa kayu. Kayu ini dipikul dhewe gak dikawal macan. Akhirnya takon, lho cak, macane nang ndi? Waduh wis, keramatku wis dicabut karo Allah. Biyen aku dikei gak enak urip karo bojo sing cerewet, tapi karo Allah Ta'ala dikei kenikmatan liya, keramat macan bisa nurut nang aku. Saiki aku dikei kenikmatan duwe bojo, nurut sabar. Akhirnya keramat sing sijine, nikmat sijine dicukuk karo Allah Ta'ala. Masya Allah. Jadi lek ngetes tiang gentong, bojone sabar opo kereng gampang. Nango taman safari, ya, melbu kandangi macan. Lek kira-kira macane lulut, sabar gak nyerang nang sampean, berarti bojo sampean kereng tengerane ngoten tok pun nggih. Nah, niki ternyata nggih wonten. Dan contohnya ada wali yang tercatat dalam sejarah sing gara-gara bojone sampai diusir kali bojone. Tapi ditawasuli khususan nek tiyang kepingin rezeki jembar, tawasuli teng wali niki sinten? Syekh Abdurrahman Bajjal Haban. Saya pernah ziarah ke makomnya di Yaman. Ya, di pinggir jalan makomnya, pesariannya itu Syekh Abdurrahman Bajjal Haban. Jadi wali gara-gara sabar ngedepi bojo. Jadi ternyata dalane wong dadi wali niku kathah lan macem-macem. Nggih. Tapi dari sekian banyak thariqah, sekian banyak cara kangge wusul nang Allah, sing paling sae niku paling afdol, paling utama tariqatu ta'limi wa ta'allum, dalan mulang ilmu. Wong kelawan ilmu niku bisa keramat, nggih. Contone napa? Singen wonten niki contoh keramat jalur ilmu, Abai Imam Al-Hakim. Niku nggada penyakit beser, nguyuan. Tawaf tenggene Ka'bah. Waktu haji tawaf. Tawaf niki nguyu balak-balik.
oleh setengah puteran kebet nguyu. Akhirnya batal wudhu malih, muter malih, nguyu malih. Terus ngoten. Lah dugi Ka'bah niku tenggene jeding niku soro, tebih panggonane. Akhirnya mikir iki nek terus-terusan ngene aku gak dadi-dadi tawaf, gak mari-mari. Akhirnya napa? Ilmune metu. Iya, Kanjeng Nabi ku dawuh, ma uzam zam lima syuribalahu. Banyu zam-zam iku nek diombe apa jari niate wong sing ngombe. Saman ngombe banyu zam-zam niate kepingin waras, insyaallah dikai waras. Jadi saman niati lek ngombe banyu zam-zam. Kula ngombe banyu zam-zam iki supaya rezeki gangsar lancar, insyaallah diparingi gangsar. Kepingin dadi tombo, insyaallah dadi tombo. Niki Imam Al-Hakim niki eling teng hadis niki. Akhirnya beliau mundut toyo zam-zam. Joko banyu zam-zam diombe sak kata-katai, mboten nanggung-nanggung. Ngombe niku sampai kuta-kuta. Coba sampean pikir secara akal. Uang nguyuan kok malah ngombe banyu, kan aneh niki. Mestine lek wong nguyuan kan malah menghindari meminum air. Niki boten. Tambah kata ngunjuke. Diniati ya Allah, kula niat supados penyakit beser kula waras. Sebab Kanjeng Nabi dawuh, ma uzam zam lima syuribalahu. Barang pun mantun ngunjuk toyo zam-zam sampai kuta-kuta, begitu tawaf abai Imam Al-Hakim niki diparingi waras, mboten beser, mboten nguyuan maneh. Haniki termasuk keramat jalur ilmu. Nah niki termasuk thariqah yang ditempuh dulu oleh Kiai Haji Abdul Ghafur, Kiai Sepuh, yang kita peringati haulnya pada siang hari ini. Muga-muga anak turune mangke saged nerusaken nggih. Jamaahe santrine iso nerusno, muga-muga ilmu mangke makmur malih teng ngriki nggih. Niki sing paling penting tujuan saking haul niki. Muga-muga kula panjenengan selain barokah bisa ngalap kuduah tepo telodo saking panjenenganipun Kiai Haji Abdul Ghafur Sepuh ingkang dipun hauli. Dan kita doakan mudah-mudahan semua yang hadir kabeh podo keduman barokai, diparingi gangsar urusan dunia akhirate, jembar rezekine, panjang umur fi ta'atillah wa ta'ati rasulih, dalam keadaan sehat wal afiat, dipungkasi umur kelawan husnul khatimah. Al-Fatihah. Menika ingkang saged kawula aturaken kirang langkung nyuwun agungipun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.